Assalamualaikum. Dulur, sapa bae wis ngerti lan wis weruh. Mligine warga Nganjuk, menawa yen wayah bengi, kutha Nganjuk wektu iki sak rampunge proyek pedestrian senadyan to durung diresmekake, kahanane gumebyar maneka warna lampu-lampu. Nanging tak kira ora kabeh warga Nganjuk ki ngerti lan weruh yen sejatine ana sangang titik lampu utawa cahya sing cacahe ana ing sangang panggonan sing dadekake warga Nganjuk ki dadi tambah nresnani kutane. Sepisan lampu-lampu sadawane Jalan Ahmad Yani sing menawa wayah bengi tarik-tarik madangi sadawane Jalan Ahmad Yani. Udan malah dadekake sesawangan lampu-lampu mau tansaya gumebyar. Malah keporo orang mung lampu trotoar utawa lampu dhuwur tok. Yang diperhatekne dulur, keramik ngisor ing trotoar pedestrian Jalan Ahmad Yani iki sak perangan uga karyas lampu warna-warni. Nadyan to ora rengket. Menawa udan ngertih kaya ngene iki, sak perangan lampu-lampu trotoar kuwi kaya ana ayang-ayang sing dadiake tansaya endahe Nganjuk ing wayah udan bengi. Sing kapindho, Tugu Adipura sing ana simpangane Jalan Panglima Sudirman lan Jalan Gatot Subroto Nganjuk. Tugu Adipura iki dulur minangka pangeling-eling lan pepiling menawa Nganjuk ki kalebu kutha cilik sing resik. Mula anane tugu iki asline iki karben wong Nganjuk, warga Nganjuk terus ngupaya nglestarekake pakulinan resik ing lingkungane dhewe-dhewe. Karben tansah sehat, seger kuarasan. Nadyan ing tugu Adipura ki ora sumunar cahya maneka warna, nanging sapa bae sing arep lumebu kutha Nganjuk saka sisih lor mesti meranguli sumunar cahya saka tugu sing dikawal air mancur sing ora kesel jejogetan iki. Nomor telune tugu sing mekan beranang sing ana sakidule Tugu Adipura mau ing sak ngarepe kantor pos Nganjuk. Saperangan dulur warga ngarani tugu mau Tugu Brambang. Awet ing sak pucuke tugu mau ana paisan aluminium sing diintro koyok brambang. Lah nek tugu brambang iki pancen disetting utawa ditoto kanthi maneka warna cahya. Malah keporo katoto kanthi ukara Nganjuk nyawiji untuk bangkit. Nganjuk nyawiji iki tegese Nganjuk bersatu. Sing kanthi ukara iku mau pangajab warga Nganjuk iso guyub rukun gumregah nyawiji bangun kutane cilike gedene bangun bangsane. Nyelingker mengetan dulur, iki lampu sing nomor papat. Uga ana lampu ing prapatan Jalan Diponegoro sakidule Gedung Balai Budaya Lawas. Sing katone settingane iki padha karo lampu sing ana sak ngarepe kantor pos mau. Lah, ing pucuke sing diintro brambang uga ana ukara Nganjuk nyawiji untuk bangkit sing ketawur karo warna-warni model liyane. Yen disawang sakelibatan, kaya-kaya tugu iku dadi ambiar ayang-ayange menawa disawang saka ngisor ngepasi udan ngrecih kaya ngene iki. Sing nomor 5, ana air mancur sing jejogetan ora kesel-kesel sineksenan bal sing sumunar warna-warni cacahe ana 5. Air mancur sing iso lunjak-lunjak iki dulur anane ing sisih kidul perapatan Ganung pojokan kulon dalan. Kaitung ana 10 air mancur jobo lan 10 air mancur jero. Sing kabeh yen wis titiwancine muncrat ya muncrat ngono wae, ora perlu diabani maneh. Emane dulur nalika kajupuk gambare iki ngepasi udan. Mula kursi-kursi sing wis disumadiake kanggo lungguhan katon telus ora ana sing nglunggui. Lah iya to, udane kaya ngene kok lungguh-lungguh ana kono. Ya menawa ya pantes yang dianggep wong
ora waras. Sing nomor 6 dulur, ya iki salah sijine maskot utawa ikon Kabupaten Nganjuk. Tugu 20 sing dumadeg sak ngarepe utawa sak kidule alun-alun Nganjuk. 20 tugu iku dulur nggambarake menawa Kabupaten Nganjuk iku dumadi saka 20 kecamatan. Rupa warna-warni antarane kadadian saka lampu sorot saka ngisor sing sawetara kepungkur dikabarke dicolong maling. Area iki dulur nek ora udan ngono mesti rame. Yen malam minggu ngene iki mesti akeh sing migunakake kanggo foto-fotoan. Telese aspal marga banyu udan tibae ndadekake sesawangan tugu 20 iku tansaya endah. Wong Nganjuk sing ngumbara nglang-lang jagat yen weruh kiriman sesawangan tugu 20 iki daya-daya pengin mulih. Tambah kangen karo kutha Nganjuke. Dulur, cahya sing nomor 7 sing ndadekake endahing swasana kutha Nganjuk wayah bengi ya iki. Ikon utawa maskot Nganjuk liyane, Tugu Jaya Stamba. Sing sak donya ki sing duweni tugu sing pideksa lan endah kaya ngene iki ya mung Kabupaten Nganjuk. Senadyan udan grimis kaya ngene, Tugu Jaya Stamba ki ora leren lho anggone munyer-munyer nuduhake endah pideksa lan kawibawane. Kabupaten akeh warga sing pengin nyawang tugu ki. Senadyan sak madya mung liwat marga udan. Sepisan maneh dulur, senadyan udan malam minggu kaya ngene iki, nyatane tumete sing banyu udan mau nambahi endahing sesawangan Tugu Jaya Stamba iki. Kasawur tumete sing banyu udan malam minggu saka langit sing dadekake sing jupuk gambar ki drijine keder ngempet kademen. Lah sing nomor 8 dulur, iki lho Slumbung Food Festival sing digadang-gadang dadi area maneka kuliner. Ing kene ana tugu lampu 5 cacahe sing pancen ditata kanggo nyipta endahing swasana wengi. Emane dulur, area iki isih durung diresmekake. Kamangka katone wis jangkep lan wis cumepak sak kursi-kursine pisan. Mula ora maido menawa sawetara papan panggonan kono yen udan recih kaya ngene iki kanggo papan pangiyupan. Lan saperangan warga ana sing gunakake kanggo momong. Nadyan ing malam minggu ngene iki Nganjuk kaguyur udan kalebu area Slumbung Food Festival iku. Kawasan iki dulur kalebu siji ing antarane 9 kawasan ing Nganjuk sing gumebyar sumunar cahya. Sing nomor 9 dulur ya iki Tugu Mangayu Bagio sak ndhuwure jembatan Peloso sing menawa oleh diarani Tugu Pitu. Mergo sisih kulon ana 7 cacahe, semono uga sing sisih wetan. Menawa malam minggu yen ora udan ngrecih kaya ngene iki, sak dawane dalan sak ngisore tugu mau mesti akeh sepeda motor para anggota komunitas motor ing Nganjuk sing diparkir jajar-jajar ana kono. Yo kaya ngene iki dulur, yen ing wayah bengi swasana tugu 7 etan lan pitu kulon gumebyar cahya sumunar warna-warni sing dadi pengiling-iling sapa bae. Yen iki lho tugu 7 minangka tugu pambagyo kanggo sapa bae sing arep lumebu utawa metu saka kutha Nganjuk. Dulur, 9 punjere cahya mau idep-idep kok yo pas yo karo cacahe wali 9 ing Jawa. Yo pangajap lan panyuwune kita warga Nganjuk yo muga-muga wae Nganjuk ki wargane tansah pinayungan barokah ya dulur. Kaya dene barokahe para wali Jawa sing cacahe ana 9. Wes dulur, sakmene mungguh babar lan jabare cahya 9 sing mujudake sumunare kutha Nganjuk ing wayah bengi. Aja lali yo dijogo terus warasane.
vaksin lan gawe masker ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.